Nasi kaberang teman duwe demenan ngraupi Saija kakang Saija tega pancen kakang tega hianat cinta apa sih sengaja nyakiti kula Saija Kang Mas Saija Kang pisan kula ning sampean rasa isin campur wirang gepok ning badan sun duwe demenan ngraupi wirang Kakang ya Saija rasa rindulan kangen Saija maring sampean kayaknya bisa dibendung perasaan pengen kesanding terus sekali sebuayane kanggo Saija kanggo Saija iya umay dadi lamun Saija jejalukan karo sampean bakal dituruti asal aja jaluk lintang karo wulan kono iya Saija rungokaken Saija pengen ngomong karo sampean kakang provokaken Saija kakang penang jaluk sedang sunirela bobok celengan rumah sakula wong langka rela korban jiwa raga dilawan dagang pindang ora isu ora wi